prabu acara mungkasa samangke wujuding angunjuk tirta wening ya tirta suci. Tirta wening ya tirta suci wening penggalipun suci niatanipun sedaya deniati kanthi ibadah ing ngarsaning Gusti ingkang Maha Kawasa. Murih bagya lan mulya inggenipun Sri Atmaja Punang temanten bebayan gebyur ing samudraning Brayan Agung. Sasana ingkang pinuju saparipuraning adicara hangunjuing tirta wening tirta suci. Kasembadenana wujuding putuning wajib putuning kwarga. Putuning wajib putu kwarga saking mandanipun Ibu Wani sekalian saged mringasanipun punang temanten.